Panggamipun angenteni kan. Angenteni, sumangga. Pujian sampun sinaken wonten ngarsanipun ngagumi para tamu sedaya. Ugi lumantar Bapak Suwadi ngaturaken ing panuwun ingkang tanpa pepindhan sampun kersa hanjenengi paring donga lan pamuji. Mugi anggenipun mengugati rayu wilujeng boten panggih rubinda ngantos paripurna. Aturaken ing panuwun ingkang tanpa ngatos.
rasane lan kaya penyanyi iki kabar nggone kawul diaturke rawuh kok kawul asto kan monggo sendok ning apa-apa iki Pak Surati Budi niki malah ngagetke panuwun karo penyanyi-penyanyi khususnya nggih baliho kunjuk tandur jagung larangan dadi cukup ditibake tuwuh dan rojah raji lega kabeh ya dajetke ya wis diaturke langgame angenteni sing dinteni ya wis komplit